kanca kabeh. Hei, tak lumpuhno. Ngene kan. Iya. Karepno ki apa ya? Aku bare arek-arek kongkon metuhipun ana papan panggonan kene. Ya. Tak cerita lungono. Iya. Supaya kowe iki paham. Nek wis nglompok iki dina mlebu ana keraton Majapahit. Perlune Gawin Karangabah. sik aku melu takon. Ya. Lah peno duwe dendam barek Keraton Majapahit iku jalarne apa? Kon gak ero. Ya. Wirabastami iki tunggal guru jamane Kosmono. Nek wis saiki dadi urae Tamtama, wis nyengkur karo aku iki loro aku. Iya. Peno iki dulur tuwa. Iya, Lah Wirabastami iku minangka adikku pancen. Wirabastami diterima dadi lurahe Tamtama. Iya. Tapi peno kok gak. Ya, tak turuti karepno. Ya. Saiki kapan aku budal nang tlatah Majapahit? Ojo kusuwen, ayo Karya selamat tadi gak? Ki. Wiro Jengkal. Ya, entenon. Sarana alus. Nek ditakoni gak kena ya apa mestine man? Ya wong sing coba antarane aku karo kamu. Apa kemarau iki? Apa bener awangi prajurit Majapahit? Gak salah angonmu takon. Pancene aku karo kancaku prajurit ana Majapahit. Balik aku takon karo Mapan kebeneran. mapan kebenerane. Pancen iki keraton Majapahit. Melo dalane. Awakmu iso mlebu keraton Majapahit, tapi nek wis iso medhot
Taun-taun sakwise aku dadi lurahe Tamtama. Nganti seprene aku ora tau sowan nang Kraton Majapahit. Mung gini yo. Enak-enak anggonku jejagongan karo anak lan bojoku. Ana prajurit tekan nang rompokku sing perune ngeterno layang. Dadekno kagete batinku. Nek tak kira aku gak duwe salah karo Kraton Majapahit. Barang layang tak waca. Iki dina aku dikon sowan ana omahe Temenggung Wirapati. Umpamane gak tak budali wong diarani kono penggedene Majapahit. Tak budale sajane kuwi aku iki kena apa? Apa yang duwe salah Wirapati kaya aku? Iya, timbangane ngadekno sengele batinku. Tak tumuju nang omahe Temenggung Wirapati. Ana apa sakjane kedadian iki?
dhewe ki cek santu enak-enak ngene. Lah sapa sing ngarani nama awak dhewe ya gak enak-enak, Gel. Sebab awak dhewe iki duwe tugas Lah. karo Tumenggung Wiropati. Wiropati. Dikongkon jaga ana Bu regol kene. Ngerti kon? Ya ngerti mangkane awak dhewe ku ae sing ati-ati. Mangkane Sapa sing mlebu nek gak kenal dibalekno. balekno. Lah nek kenal perlune apa? Ayo ditakon. Sebab kok ana salahe awak dhewe sing dipidana. Ya dipidana dipahi barang, Gel. Mangkane iku awak dhewe iki ayo sing waspada. Ojo lelah. Ya gak masalah mung gumburi ayo bareng-bareng go ngarep njaga rek ngono lho. Dadi kabeh ku ayo sing rukun. Tujuane ya iku mang. Hop, seketop. Takon iki. Muri. Berdiri. Hah? Enggak. Yo. Yo. Tanya, jenengmu. Hei, sapa jenengmu? Awakmu takon awak. Ya takon awakmu. Kiraran dhisik ku naik dhisik. Ojo gopo mlebu. Hei, kamu cukup dijabai. Apa iki? Iku lho, Bu. Mencoba. Yo. Kok coba? Takon ngono. Takon kok ora tau lagi. Ayo. Padahal wong iki manane gak oleh mlaku-mlaku hubungan itu kene. Ya ngomong teko Hei. kene. Mananya? Itu. Namanya. Yo. Namanya. Tanya namanya. Sapa jenengmu? Oh, jenenge Tomo. Itu awakmu ku diarani Tantomo. Oh iya, aku aku dudu Tang Tomo. Dodono jeneng Aku Mukri. Ha. iya. Iya. Kono jenenge. Awakmu ku kene lapo? Lah, aku sing jaga regol kene. Iya, Gel. Iya. Perlune jaga regol ya apa perintahe? Sapa sing ngarepe mlebu? Gak oleh. Balekno. Umpamane aku mlebu, Tak balekno. terus salahe apa kok balekno? Masalahe gak kenal. Tujuane ya gak ero. Bali awakmu. Masalahe gak kenal. Ngono ta? Tamtomo bogel karo Mukri. Heeh. Mosok aku pangling karo aku. Ku gak pangling wong jenenge gak kenal. Temen aku gak kenal karo aku. Kula nom masih kok sumpah ya gelem aja kate kok sumpah kok sowo ya gak kenal aku. Nek awakmu selali temen tak kenalno dinane. Aku Lurae Tamtomo. Ngerti ya? Aku dakon. Gak mungkin. Tidak memungkinkan. Aku dakon. Aja. Padane kene arek kecil. Kon ngerteni ya? Nek Wirabastam iku Lurae Tamtomo Mojopahit. Wis eling awakmu. Kok wani-wani ngandhek lakune Wirabastam kaya aku. Sampeyan niku Wirabastam? Heeh. Saestu. Kok saestu. Iya percaya aku. Awakmu ana pantese pangling karo aku. Nggih. Wis pirang taun aku gak tau sowan ana Kraton Mojopahit nganti saiki. Lah perluku aku kepengin kepethuk Temenggung Wiropati. Niku kepengin ketemu Temenggung Wiropati, Gel. nggih Temenggung Wiropati. Lah nggih ngapunten. Nek wong rumangsa salah mesti ngono. Nggih. Mulane ta jaga iku awakmu kudu sing ati-ati. Sapa sing teko lak ngono? Nggih ngapunten. Mboten semerap. Pak pun dangu mboten nate kepanggih. Dadi kula nggih mboten semerap. Saiki Gusti Temenggung Wiropati ana kagiat. Oh nggih.
wonten dirantos wonten mriki supados di gawe kalih ngene lho tong membugil ya nggih awakmu jaga iki sing teliti sebab apa wong jaga kraton ya kaya ngene iki kudu sing ati-ati kenal mbek enggak mestine ta senajan pirang-pirang puluh tahun basane tapi nek tau kenal mestine gak lali kaya ngene iki lah kula nggih suwe jenengan tambah lemu iki monggo inggih Gusti Tumenggung Wiropati ngaturaken sedaya kepatan kula ben menawi wonten kabeh kalupetamu tak tampa uga pangestuku tanpa nono inggih pirawaran angin kula rame dadosaken jimat kangge Wirobastam menika syukur Wirobastam inggih dalem Gusti kowe le salah sawijining tetunggiling prajurit kowe salah sawijining luraing prajurit kang bisa ngrumpaka tentreming ing kraton Majapahit inggih saben kabeh para prajurit tamtama olah gegladi kaprajuritan wong kowe kang bisa mulang muruk Wirobastam inggih Gusti Tumenggung inggih lah ndadosaken kagetipun manah kula kok wonten prajurit sing petelayan niki dinten kula pikir sopan kaliyan Gusti Tumenggung wonten wigatos menapa Gusti napa Wirobastam gadhah repat kali panjenengan ora Wirobastam kowe adoh tak awe cedhak tak dangu mung betheke aku kautus dening Sinuwun Prabu ing Majapahit ing kono aku kajibahan ngopadi sapa kang bisa golek tamba dampining sebab garwa parmesaraning Gusti Sinuwun Prabu iki ngandung pasane Allah ing kono nyidam kamangka sing diidam iki aneh mula bukane saka iku Wirobastam aku njaluk kringetmu setetes jangkamu sejagat kowe ndak utus golek atining Kidang Kencana kanggo nyidaming panjenenganipun Sinuwun Prabu Raden Wijaya nyuwun atur Gusti Tumenggung Wiropati iya Wirobastam prajurit Majapahit itulah kathah jawara-jawaranipun sing sakti kenging punapa kok kula sing kajibah pados Kidang Kencana menika Wirobastam iki kowe aja nganti gawe ge ngolati samu barang tumindak kang diperintahke Sinuwun Prabu awit jalaran Sinuwun Prabu mrentahna kowe ora sembarang prajurit kang bisa minangkani lan bisa nindakno pakaryan iki mung kowe kajiban nindakno pakaryan bisa ngupadi atining Kidang Kencana kowe mang yen kados makaten Gusti kowe sanggup inggih dalem sagah kula mboten ngantos ngkecewaken Gusti Tumenggung Wiropati sagah Wirobastam aku percaya pancen kowe salah sawijining tetunggiling prajurit mula kowe diangkat dadi luraing prajurit iki mung tumindakmu tansah tuhu bekti kang dadi prentahing Sinuwun Prabu ya mula sadurunge yen kowe tindak mangkat golek antining Kidang Kencana kowe bakal tak gawani pusaka ya wujuding Kiai Tunggul Naga iku kang kanggo gegadingi kowe ngopadi menyang ing sajroning wana. matur suwun Oke. Pundhutake tumbak Kiai Tunggul Naga. Wirobastam dalem Gusti Tumenggung Wiropati yen kabeh samubarang apa kang mbok tindakake kowe kudu hati-hati awet ana jroning wana iku mbebayani akeh para kewan kang galak bakal memungsa manungsa kang lho kaya apa tamtom kok sajake ribet ora kuat kowe nggo nggih saestu gini lho ora apa-apa ngene mula kowe dadi prajurit iku sing kerep
ngudang ilmu jaya kawijayan supaya mbok menawa mungsuh saka pat manca negara kowe bisa nindakno lan bisa ngentasi. Atur Gusti Temenggung Wiropati. Kaya ngapa? Tamtono boger. Nggih. Awakmu sakwise nggawa tindih Keraton Mojopahit jenenge Kyai Tungguloko. Kok nganti gemeter kaya ngono? Apa sapa rek bedayane kesekiane Tungguloko iki? Boten. Apa? Ini awakmu ngejer-ngejer. Nah, kula nyari dari Ngedo. Kaya ngono. Ngedo. Nika Menemben iku sarapan ojo nganti kari karo arek. kanjeng sarapan dipesen e. Nggih. Saiki sarapan dhisik. Aku tak jagongan karo Gustimu. Ayo enggal tinggal ing kapungkuran. Aku tak jagongan marang pat prajurit Wirobastam. Wirobastam, Inggih Gusti Temenggung Wiropati. aku matur nuwun banget dene ngopo. Sakwise kowe nyuwita ana ing Kraton Mojopahit, kowe bisa diangkat dadi tutungguling prajurit ya luraing prajurit. Kasektenmu mahawara kang bisa dadi diconto marang kawula kabeh. Iki dina kowe kajibahan ngopadi. Wujuding kidang kencana sing dipundhut atine kanggo nyidaming Gusti Sinuwun Prabu. Inggih, lajeng dinten menapa kula badhe pados atinipun bidang kedal menika Gusti. Mula iki dina aja nganti colok lintang sinambung obor kesurupi Sang Hyang Bagaswara. Inggih. Kowe tak gawani tumbak Kyai Tunggul iki kanggo minangkani. Gusti. Hati-hati. Wirobastam, Gusti Temenggung Wiropati. kaya ngopo? Kula badhe pamit mlebet alas madosi atine kindang kenyal. Pun ngantos dalem utus Gusti Pak Temenggung Wiropati pun cekaken maranipun Gusti. Matur nuwun. Kula badhe pamit nuwun nggih pangestu mugi-mugi wonten Hati-hati Wirobastam. Tak idene kaya dening banyu mili. Kebleboran bumi suci kanggo tindak lakumu bisa kasembatan apa kang dadi kekarepamu Wirobastam. nyuwun pamit kula. Hati-hati Wirobastam. Mula sak mangkate Wirobastam ngopadi atining kidang kencana. Muga-muga Gusti Kang Yasa jagat tansah paring linuwih lan bisa ngijabahi apa kang dadi pendyalukaning Gusti Sinuwun Prabu. Ya, tak jangkung saka kaduan. Tak susuwono marang Gusti Kang Andar Bekisang. Muga-muga bisa katemu atine kidang kencana kanggo nyidaming Gusti Sinuwun Prabu Sriwijaya. Wirobastam, Wirobastam. Bareng werta sing tak tampa dina iki. Wirobastam diutus karo Wiropat. Ngupadi Ibang Kencana. Golek atine Ibang Kencana. Ya iki mek menawa kanggo tanggane gol keningan. Jajal. Ana njero alas ana wit sing sakmono gedene. Tak senden tak ngerapal ilmuku. Wujud menungsa sing iso
aku wis iso dadi Idang Kencana, bakal iso nyongkeng kaliban Ki Wirabastam. Babar pisan. Apa yang ngerteni yen iki dina Wirabastam jange ndolek Idang Kencana. Yen aku ora bisa nuruti apa kandhane Gusti Temenggung Wirapati Wirangaka sing tak gawa ya. Wis babana pirang-pirang dina tunggokane bek menawa ana kewan sing tak karepno semelawaran lewat kene. Penaga karo budeng. Aku gak ganggu gawe karo awakmu. Mulai iki dina aja gawe pepalenge lakune Wirabastam kaya aku. Tak omongi bali nang nggonmu dhewe-dhewe aja dadekno pepalange Wirabastam. Coba bali to.
enak. Tak mulai ngelerengken atiku bek menawa meneh aku iso dene pusuk Kyai Tunggul Loko. Wirabasta. Tibake mung sakmono wae. Mbok kira aku iki tekane bat. Sejatine sing dadi kidang kencane sapa? Iki Wira Jatwal. Nek wis tumbakmu iki tekel aku, tak ibaratno awakmu lho wis ora ana upase. Ya iki bek menawa aku iso urip mulya merga Ki Tumbak Basta.
Wirapati iki lak utusan teko Mojopahit. Teko Raden Wijaya. Kudune bapak paling ya oleh hadiah teko Tumenggung Wirapati kaya itu. Oleh hadiah oleh utusan aku ki yo gak ngerti. Tapi nek oleh hadiah kok lamun ya. Kudune lak seneng malah oleh hadiah. Ketoke kok sumpek. Mosok oleh bebo ya. Aku ki yo kepingin tak takoni ku. Kudune bapakmu ngomong nang aku ya apa ngono dadi mbok iki atine cek blong lho. Sakjane iki kok. Kang Mbok kene lho, Kang. Iki Ono apa sih? ya iki. Arek iki padha ngelopo. Yo kepingin omong-omongan jenenge awak dhewe keluarga yo, Kang. Aku iki lho bojo sampean. Dadi senenge sampean iku yo aku melu seneng. Nek sampean ku sedih aku yo melok sedih ngono lho. Sajane ngono aku iki arepe takon pirang-pirang dino iku. Jare ono apa sih? Kok tak delok Ini lho, Bu. pendino nglamun. Ya ono benere sampean nguwasno aku pirang-pirang dina iki. Gak ono pesan blas isine mung susah. Mestine mbokne ora seru. Sakwise prajurit rene ngeteno layang sing isine aku keprantah. Gusti Temenggung Wirapati. Lah perintah aku aneh. Garwane Raden Wijaya iku lak andarbeni dheweke ngidam. Sing diidam niku aneh. Atine kidang kencana. Atine ki gak kecono. Lah kabeh mau sing ndoleki kidang gak liya sing kajibah mung bojomu iki. Kamangka jawara-jawara kraton Mojopahit sing sakmono kae kok gak diutus kok aku jenenge Lurahe Tamtomo kok diperlu umpamane aku bengkel urung tan wurunga Gusti Temenggung jelas murid-murid karo aku. Lah sakwise aku sago aku ndoleki atine kidang kencana iku mau aku digawani karo Gusti Temenggung. Gak liya tindhe Kraton Mojopahit Kiai Tunggulnaga. Terus aku banjur budal nang alas Majarata. Ana rejekine, Dik. Barang aku enak-enak wis mlebu kok ana kidang semliwer kok mripatku. Gak kesuwen. Tak sawat tumbak Kiai Tunggulnaga. Cetha iku kenek. Banjur tak delok kok murca sak tumbak Tunggulnagane iku sing dadekno sengkele batinku, Dik. Lah mula yen aku ora bisa mbalekno tindih kerajaan Mojopahit Kiai Tunggulnaga urung tan wurunga aku dipidana karo Gusti Temenggung Wirapati. Lah mumpung durung Gusti Temenggung Wirapati midana bojomu Wirabastam, mula iki dina kabeh wis padha kumpul, aku jange pamit balik nang alas Majarata. Taunana windanan aku gak bakal mulai yen selagine gorong iso mboyong Kiai Tunggulnaga mau. Pak. Ngeten. Heeh, Joko Welas. Kula niki tegese anak nek bapak gadah bebaya sing kados pengaten. Kula tumut, Pak, madosi tumbak Kiai Tunggulnaga sing murca, Pak. Kula boten tega nek bapak angsal pidana pati saking Kraton Mojopahit. Joko Welas. Aku ngomong karo wong tuamu ya ono apike. Aku gak tega. Awakmu go omahe karo adimu karo ibumu. Mula iki dina aku jange nang Majarata. Tak dolekno Kiai Tunggulnaga iki. Kang Terus tak jaluk sing kuwi ya. Kok sampe aku
nelongso nek bapak angsal bebaya sing kados ngoten wong kula niki anak kok kula menengae kula mboten tega. Mula kula jaluk aku pamit tak nututi bapak ngewangi goleki pusaka Kyai Tunggala tindhe Kraton Majapahit. Pancen iku wong tuamu. Yo, awakmu pancen kudu berbudi karo wong tuwa lek bapakmu sampe oleh pidono karo Kraton Majapahit yo mesakno. Yo gak apa-apa nak tak palilai nek pancen awakmu koyo. Aku yo melok kakang, aku tak melok kakang ngewangi bapak. Loro ini njero melok offset. Melok kang. Ya Awakmu Allah, wani. adikmu njaluk melok Wani iki. kang. Kok nang tengah alas iki akeh kewan, Dik. Iya ya apa? Sampeyan ya opo nek dicaplok karo kewan-kewan ganas. Bapak wani kang. Temen. Tekad niat ngewangi bapak goleki pusaka Tunggala. Iya kang. Ya, Mbok. Nek ngono sing gedhe pangestu sampean kula pamit karo Adik. Ya wis tak pangestoni karo wis muga-muga lang kepethuk pusaka iku nak ya. Nggih, Mbok. Ya wis budal selamat mulih selamat nak ya. Iya. Ya wis ale sak lungamu. Muga-muga awakmu lang ketemu pusaka iku. Muga-muga kasil nak ya. Mulih selamat ya kan ora ngono apa-apa. Piye, Kang? Manyarsari, Iya, Kakang Gunsari. awak dhewe megura ning ngersaning Bapak Guru iki gak sedina rong dina. Bener, Kang. Tak ibaratno ilmu wis kebek mencep-mencep lulang garing pentengan. Mulane dunyane iki ayo ngenteni Bapak Guru. Apa sing dipeseno kok Bapak Guru? Kaya ngono. Iya. Bapak Guru, Yo Manyarsari galah Gunung Sari Sisan. nggih sakderengipun dalem ngaturaken sungkem sembah pangabekti. Oh iya Le. Sembah sungkemmu ndak tampa kanthi prayoga. Lan ndadekake gelo-geloning ati. Ning puja pangestuning pun bapa tampan Kegrawalan anggen dalem nampi asma kekalih kula tincang pucake retno andadosaken jejimat selaminipun gesang. syukur padi. Yen kowe duweni pinemu sing kaya Nggih. Gunung Sari. Saderenge Kang Putra matur wonten ngarsaning Kang Putra Manyarsari ngaturaken sembah pangabekti. Dalem Manyarsari.
sami kalian kakak kula mandhap saking lengsel saking ngarsane kula kepengin dados prajurit nggih banjur gede gegayu ambi wis karone kepingin ndodoh dharma baktimu karo sinuwun ing Majapahit Raden leres napa sajange bapak kepingin dadi prajurit Pakti Majapahit nggih nggih bapak yen kaya mangkene le aku kelingan dek Rikala semono le aku arep crita karo awakmu sekarone ya nggih nggih bapak nalika semono le pun bapa kuwi duwening murid rong perkara ya kaya kowe Gunung Sari lan Manyarsari ngene arane kuwi Wirabastam dalah Wirajapar lah sekaro-karo ning kuwi ora ndak bedak-bedak ning anggone ngangsu kawruh ana ing tumapel kene kuwi padha pangertene padha elmune ya padha nanging le Si Wirabastam kuwi dibutuhake karo sinuwun Raden Wijaya sing mengku ana ing Majapahit lah Wirajapar kuwi ora nganti Wirajapar kuwi mbaguguk makutha waton jarah rayah ing kraton Majapahit saiki mbedandong ana ing alas Majarata nganti sinuwun ing Majapahit kuwi garwane nandhang pasyaning Allah nyidam ya kuwi arane atine Kidang Kencana lah kuwi diwenehi piandel kang aran Pusaka Tunggul Naga tumbak kuwi petendheh ing Majapahit bareng tumbak kuwi den lempar dalah Wirabastam ilang musna murca tanpa tilas nganti saiki kadangmu Si Wirabastam kuwi nandhang sungkapa sedhiye ora karu-karuan yen kowe kepingin dadi prajurit ing Majapahit kang unggul golek ana kadangmu Wirabastam sing selagine wit iki dina kuwi mesanggrah ana ing alas Majarata nen wis temen-temen gedhe tekadmu lan bunder niatmu kepingin dadi prajurit ing Majapahit syukur nek katen sajange bapak dinten menapa kula lengsel saking padepokan mriki kula matur matosi kadang kula Wirabastam
kanggo nganyarsa. Nggih, kok menawi wonten napa-napa enten tengah dalan. Sinten kok? Gunung Sari. Nggih. Yen kowe kepingin nyadini sing nganyarsa. Nggih. Yen yang bener. Nggih. Ngarep kowe ondo yen kowe kepingin ndodone dharma baktimu karo Simun Wijaya sing Nggih. golek ono pira pastam kuwi luraing prajurit Tamtama ya Mengaten kowe bakal bisa keturunan Nggih. dadi Kartama. kula badhe bidal nyuwun tambah pangestu kok. Iya, iya. Nggih. Rumangsa bombong jroning ati karo-karoning muridku Gunung Sari dalah Simanyarasari kepingin ndodohne dharma baktine karo Sinuwun ing Majapahit kuwi wis eneng bener muga-muga sak mangkate bocah sekarone aja nganti ana alangan sawiji apa-apa keturutana apa sing dadi kekarepaning bocah. Sinuwun Prabu Raden Wijaya. Terus iki wis aduh pegel Dik. Ya apa awak dhewe nek ngasuh ae nang kene. Iya Kang, lah sampean lanang aku ya wedok, ya benerin kene-kene ngasuh dhisik. Awakmu ya duwe rasa pegel. Iya lah, aku ya pegel Kang, sampean jak muter ana rene ngalor ngidul. Walah, iya Dik. Nek anjene awak dhewe engko wis rumangsa awake enak, ayo diterusno bacutno ndoleki pusaka Tunggulna. Saiki gawe leren dhisik. Kakang Gunung Sari. Ya Manyarsari. Ya apa? Aku mituhu omonganing bapakku. Lah mangkane Kupen. Aku kudu isa goleki pusaka. Ya tumbak Kyai Tunggulnaga. Mangkane Kupen, mulane riko aja kangelan maneh. Ya pesene bapakku. Nek gurung awak dhewe nyekel sing diarani Tumbak Tunggulnaga. lah aja sampe mulih. Aja bali-bali. Iya. Kawan. Awakmu sak kloron ki sapa? Wani nyemot-nyemoni aku goleki pusaka tumbak Kyai Tunggulnaga. Iya, sampean iki karo iki sapa? Bisa nak? Aku karo kakangku Gunung Sari ku gak bakal semon-semon. Rungokno. Tuju aku pancene doleki pusaka tumbak Kyai Tunggulnaga. Dadak kon enak-enak nyemoni kon. Aku babar pisan gak tau semon-semon. Ki saya.
pusaka tumbak Kyai Tunggulnaga iki urusan. Bot-bote aku ngewangi wong tuaku. Goleki pusaka iki karo adik. Nek awakmu muni sing koyo ngono, jelas semon nyepon aku. Mok kira aku gosok nemokno tumbak Kyai Tunggulnaga. Kisana, tak dong secara apik nek kena. Sumingkira teko papan panggonan kene. Tak dolane tumbak Kyai Tunggulnaga. Nek gelem aku enak diapuramu. Lho, Mesisan surai donya lebure papan tinorek. nantang perkara. Nek delok dedeg piadekmu sak kloron padha-padha weton pendengar. Ya, Bebasan ngadu jebret kulit atau sing balung gak bakal tumomo mubadir tanpa nek kanggo. maksudmu Ayo adu jebreting kulit mesisan sak balunge. Sopo sing dadi sulame bumi nang kene? Oh, iku sing kliru goleki. kepala kowe. Ayo. Ewangmu iki. Joko Welas Nggih, Pak. karo Roro Wilis. Ana kedadian sing koyo ngene iki perkarane apa? Niko, Pak. Pawongan sakloron mriku nyemon-nyemoni kula. Bahas tumbak Kyai Tunggulnaga. Apa ya bener Roro Wilis? Iya, arep dhisik. Ya, kisana. Aku gurung tau kenal karo awakmu. Sopo jenengmu? Aku Gunung Sari saka Pedempokan Resi Tumapel. Sijine ku sapa? Padha karo kakakku. Aranku Gunung Satmanyang. Perkarane apa kok nganti awakmu gegeran karo Roro Wilis? Ngene. Tak jelasno sadurunge. Kok menawa aku salah aku jaluk sepuro. Podon saka Pedempokan Tumapel aku utus karo Bapak Guru. Doleki pusaka sing aran tumbak Kyai Tunggulnaga. Aku gak bali-bali nek gak kepethuk barek tumbak Kyai Tunggulnaga. Gunung Sari karo Manyarsari. Ya. Bapak Guru. Hek menawa iki salah paham ae. Ngertenono. Joko Welas karo Roro Wilis ejek anakku. Kok dhisik, Kak? Pisan tuju aku doleki Kyai Tunggulnaga. Ping pindho aku kepingin doleki kadangku ya tunggal keguron arane bekas sing bapak guru jarene Wirabasta. Gunung Sari karo Manyarsari. Yen awakmu gak ngerteni pawongan sing jenenge Wirabasta ya ado saka papan panggonan kene. Ya aku Wirabasta. Kan. Hop. Pira-pira kaki salahku, Kang. Kok menawa aku salah aku jan salah. Gak tau kenal karo awakmu barang aku ngomong nek aku Wirabasta. Awakmu kok nembah kaya ngono ae. Ya apa nalar-nalarane awakmu iki teko Pedempokan ndi kok nganti awakmu Ya. barang ngerteni Wirabasta kok kaya ngono. Bener, Kang, omongan iku. Sadurunge aku jaluk sepuro bareng iku, Kang. Aku saka Depok Tumapel, Kang. Depok Mapel. Iya, Kang. Awakmu ya. Iya, Kang. Wah, nek ngono padha tunggal guru karo aku. Sadurunge awakmu meguru ana Tumapel kono. Iya, Kang. Aku wis guru. Iku wis kabeh wis diujano barek ngomong-ngomong. Mriku sinten, Pak? Kok jenengan salam-salam? Awakmu aku yo siji iki mau. Ya iki murine guru Tumapel. Tegese tunggal guru kan jenengan. Ayo, saiki awakmu rumangsa salah karo Manyarsari karo Delok sepuro. Pangapunten, Kang Gajah. Padha-padhane untung ana guru tekan pagi. Ya, pira-pira santai. Ya, pira-pira santai. Terus kabeh ngumpul ana alas Madara ku mang perune apa sakjane nyedang yo.
nek Bapak Guru ngomong karo aku jare rika nanggap Supawa. Jare rika kelangan tumbak yaitu ngono. Iya, bener kowe iku makane aku barek Boyosari. Kepingin goleki berarti awakmu golek aku perlu sak bantu goleki mereka kepingin ngrasa awakmu yang ngono. Kok moro-moro awakmu mbok tengaras perune apa? Joko Welas karo Rolis. Kula kali adik mboten tega. Nek sampean angsal pidana saking Tumenggung mira Pak. Kula sabantu madosi tumbak. Ateges bantu karo wong tuamu. Nek ngono padha kabeh ibu. Padha-padha bantu goleki tumbak kaya mulai iki aku tak bagi pakaian. Ngono. Joko Welas karo awakmu mlaku mulon nanging ojo ngliwati lho awakmu diresi Pak. Pecenku eling-eling mlaku mulon parane ojo nganti ngliwati Simanggadok. Awakmu ya ngono malah ya awakmu mlaku ngepan. Ojo nganti ngliwati dhewe. Iki dina aku tak ngalor. Aku tak mlaku nang kanthi omongan. Yen awakmu ndoleki tumbak yaitu Goloko Gurung iso sadurunge magrib kumpul maneh kok alas Majarata. Ngerti ya? Ayo saiki bareng-bareng ndoleki Kyai Tunggul. Ayo. Bombong sakjroning. Sakwise tumbak tunggul naga ana tangan. Nek tak delok, wah. Alas Madara kowe iki. Akeh galma menungso. Lah iki. Maine yo. Wiro Jatwal. Maine yo. Dina iki aku kudu ngrapal kaya dadi menungso penduduk Majarata sapa sedang ya lho penduduk Majarata ora kabeh ngono kan dasar tak sing ngono wis sakmono gedhe dunia sapa sedang
tambah suwe karmu terus yo. Ya sampe aja ngulang-ulang terus. Kene ayo rencanae opo? Ucap. Iya. Tapi sampe wani tengah alas sugena. Ya wani kan, jane kan iki cek nang cepet ngono Pak. Iya. Nek ngono aku tak rada ngalor, sampean tur-tur. Ayo sewa-sewa, tapi sing hati-hati. Sampe bisa hati kan. Oh, nek aku kelangan adik lain. Ya wis, tak tinggal lho. Atiku kok melang-melang. Tapi rumah saku aku yo gak ora ninggal apa-apa. Kok mati. Wake ro ngomong. Ngomong yo masalah kayu sing biasa. Mayain teh. Dilek nang alas mungkin. Ora juga. Kopi tidak kok mengkorok. Iya. Apa maneh iki? Awakmu ku menungso ta? Gonsalus. Lah awakmu tolong-tolongi lho endi? Aku anak sumur pas kene lho, Pak. Adus ah. Anakku, Pak. Wah, sumur umpas iki lho. Enek apa kon? Lho, sumur umpas ini apa? Aku gak adus, Pak. Lah apa? Aku mang nulungi uang. Terus kepleset. Terus aku dibatek karo wonge, Pak. Terus saiki gak mentas. Gak iso, Pak. Wonge wis gak ono, Pak. Tolong. Iya, penggawean maneh. Mamulah. Ya, rupane nak tulungi.
Sakjane asu anu ayu kok kena gini kok. Tapi kuncine ayu lho, Pak. Lah tapi kok kena cubluk-cubluk. Tapi lak gak apa-apa. Apa-apa cuma kok dijebukno karo wong, Pak. Ya waktu saiki sehat. Ya, sehat yo. Gak apa-apa. Saiki jenengmu sapa jeneng? Loro Wilis. Terus tujuanmu? Aku kajenge goleki Oh, barek anu dulumu. Bisa barek dulumu. Lah nek ngono, ayo siwan sih. Awakmu ndelokno dulumu. Senajan awakmu apa ketemplung sumur pas aku lak sehat. Iya, terusno lakumu, aku ya tak terusno oleh aku golek kayu ya. Iya, ayo silang-silangan deh. Iya. Iya. bisa karo kakang nulungi uang aku malah dijebukno sendiri memang benar ini tolong ditolong lagi aku Awakmu iki lho, sapa nyeluk-nyeluk aku Kang? lho aku ora weles Kang. Oli ojo ngawur. Roro Weles iku adikku. Rupane ayu gak kaya awakmu glorik ngene. Ya aku iki adikmu Kang, aku ora weles Kang. Adikku ngono ayu, rupane gak kaya awakmu ngene. Nek teke anjen sakmene. Tapi wajahe, raine iki apik. Wong kon glorikne kok ngaku-ngaku adikku lho. Kang, Ojo ngawur. sampean sing ngomong, sampean nek ngomong sing enak Kang. Kurang enak ya apa lek ngomong? Aku iki adik sampean. Adikku iku ayu. Aku ayu Kang. Kon ngerti? Raimu iku glorik. Peteng, gak apik belas iki. Kok iso ngomong ayu? Gak, itu adikku. Adikku ayu kok ngaku-ngaku. Kang. Aku iki adikmu. Bisa pindho aku ngomong aku bebas ngomong aku iki adikmu. Sampean dulur gak iso ngenali dulur Kang. Sampean kene dulur kurang ajar. Anggap sing nek ngomong sing enak. Kon karo aku iki wong liya bloyo. Gak kenal apa-apa. Kon ngomong aku kurang ajar sih yo. Sampean yo jelas-jelas kurang ajar. Aku teman-teman adik sampean, aku ora weles Kang. Oi juga adikku. Sampean wani karo tangan ambek aku Kang. Oh, gak kenal. Aku adik sampean sing cilik Kang. Saiki sampean karo tangan ambek aku yo wani Kang. Kon pret datemu pokok bali Mas Wedok. Ayo, kaisi nang Mas. Aku aja wedok. Sembarang. Oh, blok. Kepantesan ngono awakmu gegeran. Kok arep mirang-mirang wong tuwa. Balik ngomong karo awakmu. Untuk nganti gegeran. Ayo semangat. Ngono man awakmu kok sekali temu demi lambe umpah. Coba belas. Aku belum takon. Perkara apa ini, Pak? Hei?
Takon gerang gak semau. Karone. Nganti awakmu gegeran karo dulurmu, apa perkarane? Gak ngono sih. Karo-karone takoni gerangane kok iso gak ngomong. Ati wong tuamu. Ngandani kon iki temen, takon ki temen. Ditakon wong gerang, tungak-tungu. Kaya watu ae. Sopo sih lu? Terus ana kedadean sing kaya ngene. Ya apa? Kabeh mau wis makan umpamane gak kanthi dadi. Mulane awakmu ae nek menawa besok dia anak motor nganti dipasok sing kedadean nyatane aku dhewe. Saiki timbangane awakku kok dalan sing kaya ngene. Tak sesene Joko Welas tak duwe nang omahane. Delok sandang
Lah terus tujuanmu? Sadurunge aku kudu tujuan. Nek pancen riko wis ngerteni sapa jatine Gurusari lan Manyasari balik sapa aku. Sapa kan? Wiro. Lho, kan Wiro Jawa. Nek wis ro karo jalanku, kaya awakmu ki ati. Lho, aku gak siap ati. Ya, terus bisa aku pengen dolek ini. Bener. Aku udun saka Depok Tumapel. Ya. Nek tak rungok-rungokno sing gawe gendroning Tatamojo ae kuwi. Ya, wis tak akoni tak nyati lan tak. Mula kane pancen riko sing nyakoni aku sedulur tunggal pepito kan. Riko tak eling. Sadaro kan. Aja diterusno laku sing ala kan. Aja laku pengucap. Apa skandal kolekmu wis apes belum? Ayo balik. Ping pisan ngono kan. Ping pindhone sing riko dawa iku tumbak tunggul Kyai Tunggulaka. Ya, takon. Pasrahno balik aku kan. Tak balik ning Kang Kira Mas. Oh. Tumbak Tunggulaka iki sebab tumbak tunggul awakmu. Nek pancen awakmu kaya meksa tumbak Tunggulaka. Oh. Malah dadamu tak sosok sing ati-ati Kang Jawa. Sengaja kok sekti mondro. Manyasari gak bakal mohon kaya kuwi temen. Sing ati-ati Kang. Sing ati-ati Kang, sing ati-ati. Ayo. Awas, yo mangin aku. Terus. Wah. Aku gak pangling sing kon gawe iki gak yo tumbak Kyai Tunggulaka. Terus kok iso betaramu yo apa nang. Togo kita kalah. Sapa iki mang ana tanane Kang Wiro Jawari tunggal perdita. Bener. Iya sing ireng Kang. Terus saiki Wiro Jawari. Wiro Jawari saiki temekaning pati kan sapa bune patung no. Buyar, Pak. Awakmu ngerteni penggaweane Kang Wiro Jawari ku gak yo blandong ana awak lagi. Bener. Mula iki awakku nang dadi saksi. Ana besok ana rejane jaman. Tak jenenge besok. Rawar Brandong. Dipolno ya, Man. Ngangsu kawruh. Wis ben iki opene. Sing opene. Sakjane awakmu iso ngejalakno apa sing dadi karwan. Kakang Wiro Prasad. Karoyo-royo dhisik ya. Sampai karewani konco karo mati. Kang Wiro Jawa Simati. Iki aku derani itu. Sapa tumbak itu tak pasrahno barek iku tampanono kan.
itu ora bakal dibedono karo Kanjeng Temenggung. Ya iku sing tak maksud, Kang. Mula iki tak jaluk. Ayo saiki anak menuhi Temenggung Wirapati. Ayo cerita apa anane. Ayo, monggo. Mulai kok disetake wis saka buri gak kodhok nganti awakmu samane. Ayo. Contoh ngene iki. Tenang ya. Ayo. urung buyar. Urung barbar. Kaya ngopo kabar kawusanane Wirabasta mintak kongkon nyendak kula golek atine kidang ketone. Babar pisan ana pawarta mungguhe aku. Kaya ngopo tindak ini Wirabasta? Wah tanggung jawab. Yen aku nganti sowan ngarsane Gusti Sinuwun aku bakal kena dukanikan. Yo. Yen kaya ngono mertandakno Wirabasta iki nyepelekno karo aku. Ora ana kabar babar pisan. Yen ora tembung rawat-rawat iki dino. Tumbak sing tak gawane iki murca. Nek ngono-ngono Wirabasta gak tanggung jawab yo. Yen mbendani janji bakal tinggal karo kanggo pikiran. Hah? Truk. Ngerti aku. Biasanya kan main ludruk cilik-cilik ya. Mau jaranan tahun gandeng ya. Gandeng. Buku. Bisa buku ya. Coba tak disaran. Kita tahu mohon ya. Wis padha pengaruh kabeh mau barang wis kebathuk terus diapakno. Ya, oke. Tapi nek diraupi ya bentar ya. Aku ngarep Pak Wisnu. Dan awakmu bentino ngarune sing koyo ngene. Apa iso balik? Mulane wis tak ati maneh sampe wong tuwa iku kawetan omong koyo ngono. Lah, sakwise aku golek aku
Tapi yo pancet kae anakku gak iso balik. Tuh, Kanjeng. Lah iya sawangane apa buyar kok. Suwe apa Dero Hasan. suwe dhewe. Wis suwe anggonmu nampa perintah saka aku. Tak kewono padi. Atine kidang kencana. Ora ana kabar pisan kandhamu barek aku. Kang angka loro. Kowe oncat saka dening bali pomamu. Kowe tak gawani tumbak tunggul. Iki ora ana bali. Kaya ngopo tanggung jawabmu? Yen kowe gak tanggung jawab kondo kanthi blok. Ya wis. Sedaya ayo panjen iki nanging pun ngantosaken mugi waten sedaya wau sampun pancen leres yen kula bedak pantos bidang areng bidang murca gandeng tunggul naga nggih pucuk bidang ayo saniki sampun ketemu nanging sanes kula mesti sing nemokaken Terus sapa sing nemokno tumbak tunggul? Apa kena dipercaya ucapku marang aku? Yen bukti temenggung boten setandos kula Coba timbalono nang ngarepku aku ping weruh apa kekarepan. Kai. Lan kuwi tumbak tunggul. Coba ndak dulune yen pancen bener-bener iku tinggi kraton Majapahit. Mangko tak suwane menyang Sinun Prabu. monggo-monggo awak maturno nang temenggung Daerah ndi to? pira pasti Ki sapa siji lan sijine jajan. Matur kanthi walaku aku supaya ngerti. ananging kula boten nemokaken saka menika tumbak Tubloko nanging derek kula tunggal kebon manasari saderenge sampun gadah angen kepingin dados prajurit Kaya ngono. Dadi njaluk bebungah ora wujud donya bondo nanging nuwita ana ing kraton Majapahit kepingin dadi prajurit. Yo, yen pancen gedhe gegayamu aku bisa nampa. Nanging ayo padha bisa ana ngarsaning Gusti Sinunggal. Aku ora bisa mutusi. Kok perkara iku mangko kang bedeno tindak lakune bocah sakjana. Yo, ayo. Dening iki dino. Iki dino tumbak tunggul yo. Naga wis ketemu kanggo tinggi ing kraton Majapahit. Kanggo bungaing para kadang kawula apa dene para prajurit kantomu munggah para penggede ing Majapahit. Ayo padha disikseni genter pater bumi angkasa. Regane Majapahit sapa tumbak